Saiki ngerti kowe. Yo. Apik. Dereng. Urung to? Dereng. Sita. Piye? Urung Pak ya. Ora, sampean dahar apa? Dahar pecel lho. Nggih. Wah, ya aku mampu pecel iki. Mangan pecel, Dek. Ora kandha-kandha kancane mbok diwehi. Lah pripun jenengan niku? Lah ten mriko wau. Lho, mampu rawon, tas mangan rawon kowe. Nggih. Wah, wetengmu kok sedeng lho, bar pecel rawon kok sedeng lho. Mbah. Adahe kok kedimen to. Mbah iki mbah weteng mbah sampah, Pak. Kok mampu batang, mangan batang. Mboten. Lho, lha ndi ambune iki? Kayak jenengan ki ambak kok. Iki lho, tiba iki. Biamu. Bocah kowe arep ndulowokne kancane. Ana sapi. Oh iya. Aku tak parian. Iya, pari ana. Wong arep parian sithik. Ya, ana apa? Asida. Ora parian. Ayo. Ngono ngambek nesu. Aja nesunan mas aku. Ana sapi. Iki ning panggung lho, sapi mok gorene lek nyelintaki sinden-sinden. Sapa sing arep tanggung jawab? Parian nih. Lho lha yo ning aja sapi to, sapi mok gawa rene kaya. Yalah. Ana sawi. Kowe mau wis mangan lho kok ngomongne sawi arep dimasak neh digodhog neh, luwe neh kowe. Kok ketokmu nek sing di omah ora ngopeni kowe lho, ngawur kaya. Sing apik? Ana roti. Luwe neh, Dek. Kowe mek badokan to aku. Iki apa-apa nek kleru to. Terus yo. Ana rudi. Nah iki bener. Bener kowe njunjung marang ingwang, bener. Wah, ngono kuwi terus. Ana rudi. Oh, tak anggap bener. Ditali kawat. Ada dari wani ro dalang ora. Rumah sama aku kumat terus dicaleni. Parian Pak Parian. Ya, terus dalu mana sampean? Ana rudi ditali kawat. Iya mau taleni. Mbah Rukmini. Rumini apa Rukmini to? Rumini. Mbah Rumini pinaringan sehat. Amin. Nah. Panas udan panas lengaleng sampai Apaan demit? gunung Ngitar bali ngulon ibitan Eyong mas tekan til mas Eyong ngono lho. Kowe kok wis kok pada mau pamer nih to. Lah napa pupuk dawa tak pamer. Ya kowe. oleh anyang-anyangan lho kareti kene Karetono. Nek wong biyen ditaleni kene damen. engko ben gak pipi sembarang Kowe mesti kebayangke sing ora-ora. Modele Elisa kaya demen. wes salah Kapokmu kapan kowe? Tak tanggung sewengi kowe. Ngempet. Najian. Ya. Karo joget tet. Puncak gitu. Aku Nadia ben kapok. Ngene kan totok men iki anu ditaleni kan loro meneng ae bajut meneng. Ya wis ora apa-apa. Jane nek cara anu tali iki malah bingungne lho, Mbak. Sekali temu mbok disetrum langsung. konten mariku Nek kabel muncek ngono. Boten sak disetrum sampe tak mati dhewe. Santai ae to, Pak. Najian Nadia wadon sarto ayo yo. Hindu mani banyu Samping gunung oleh zaman